kresek. Ah, dikune kresek. Pangapunten, Ndara. Pangestunipun alhamdulillah piyai pandemen ketoprak sami rawuh longgaring penggaling ngantos kersa peparing ndara. Pangestunipun kathah seketik nggih disyukuri. Daya menika rejeki ndara. Niki kok sampun bedal. Badhe tindakan menapa badhe? Aku ki jane kepengin joget karo kowe ning ora mokjak. Walah, jebule ngaten to. Lah mbok nggih panjenengan ngendika wingi-wingi panjenengan ala jengke mawon kula jak goyang. Goyang apa? Mriki enten spesial goyang, spesial joget, enten spesial nyanyi, enten spesial ndok gemak komplit. Ndok goreng komplit gondok. Nggih, wonten mriki niku komplit. Cewek-cewek bakaran niku ngabehi. Kok ngabehi? Napa-napa purun, napa-napa saged. Iki mau ora ya ora ana sing lirwa to ya. Mboten wonten. Setunggalipun mawon mboten wonten ingkang kacicir ndareng. Jaluk kaya mangkon. Nggih. Yen to ana wong sing kurang kok gawe kanggo langen siko. Nggih. Aja ganti gawe lirwa. Nggih mboten kewajiban menika nomor setunggal. Napa malih caos panglipur kagem panjenengan menika kewajiban ndara. Mboten wonten ingkang badhe lirwa, mboten wonten ingkang badhe wantun, mboten nindakaken kewajiban ngaten ndara. Ning jare suka kok ngeling lan waspada. Nggih, eleng menawi kula nyambut damel, waspada menawi mboten ning konangan nek gadah gendaan ndara. Apa sampean iki duwe kendaan kok jelas? Arep kula nggih kaya kanca-kancane. Aja. Nek payu. Mesaki bojomu ning mburi ngombe obat terus. Nggih, nggih. Malah ra elek. Wi, atase wi. Wi atase. Usah wedi nggih kan sekae lho kok. Wi, Ora aku terus mlayu kowe piye? ana wong. Wedi. Sebabe nggawa tas kresek kuwi ya. Wi. Ana wong kok untune sumuk. Wah. Apa? Untune sumuk. Sumuk piye? Lah kuwi metu. Ngono kaya to. Oh. Aku yakso aku Oh. Lho, sing yakso iki kowe apa aku? Ayo lah kowe tok guyune to. Oh, ngono. Karepmu ngopo, But? But ki lho. Jare buta. Lah ya buta ngono. Lah buta ki pandhe jeneng. Sapa jenengmu Aku nek sing dawa apa sing cendak? Lho. Jeneng kok ana sing dawa cendak. Heeh, komplit bojoku Lah nek sing cendak Ipit. Ipit. Sing dawa Ipit Epelinawati Pelipur Lara. Ipite dianu pedhot iku mau lho. Sak teruse mah kok Jenengan iki jane pengen sing dawa. Ayo. Nek sing cendak Ipit. Ipit. Sing dawa Ipit Epelinawati Pelipur Lara. Apik neng ngono. Loh, biyen niku perkarane mergo corona. Tak jenenge Ipit tok. Wah, kok coronane ra rampung-rampung. Tak dawakne jenengku ben tambah rezekiku. Ngoten. Mas But. Kowe yang takon aku jenengku Kolopati.
Kolopati. Ya saiki ngene, Bit yo. Cecek. Aku ngerti jenengmu. Aku arep takon karo kowe. Iya. Apa? Sing jenenge Rekoto Sari kuwi piye? Ki. Ki. Kuwi. Eh. Lho ora padha Eh. Sampeyan takon sapa? Rekoto Oh, Sari. karo jenengmu Mekrok Sari kok. Nggih. Sing rekoto kok sing mekrok nggih. Malu-malu, meneng kowe nek disisil. Kowe aja guyon karo aku Buta. Buta iki nek nyopot langsung tes ngono gak apa-apa. Ora apa-apa, langsung rasane mesti lara. Kuwatirku. Nek dimut terus disisil digail-gail ngono ora wis malah kering. Iya mah kering kok. Iki Rekoto Sari. Dikala rekoto iki nek iki berkotok. Rekoto Sari. Ning papan kene ora ana liya ya aku sing kanaran. Kowe sing Rekoto Sari. Ayo melu aku tak boyong ana ing gua Kok gelas. kepenak tembunge aku kudu melu. Apa eling kowe Buta rupane elek ambune prengus sak ngejak wong ayu. Lho. Rikala semono sesembah aku. Kok tampik karo kowe, saiki peperangan luwih gedhe dening ana ing kraton Salah. Saiki aku iso mlebu ana ing Taman Sari, goleki ya kowe Rekoto Sari. Piye ora gelem Ora kegodhek kowe iki. Dara! Dara! Iki ora Abane mikir turu. jempeki wong lagi Wi. Metuwe. Arya Mincis. Metu nek metu lega samong. Kowe iki patihku lho, ya aja sembrono kowe nek Aja omongan sembrono. karo patih kuwi. Patih kuwi patih sing ora. Iki? Dos. Dungo kok kene. Lah pas ngene. Niki niku Sembrono. patih. Iki patih ana ing terblosokan iki. Napa mboten enten liyane? Wah, Kok iso kondo? Lah wong sak uplek ngene kok dadake patih niku lho. aja disawang saupiye. Kasiate. Kasiate. Mula ndek iki kok padha. diubengi wedokan telu. Bari terus lara lho. Mergo nganti patihku dubengi wong wedok telu ku ndek duwe aji-aji pengasihan. Nggih, percaya kula nek niku. Aja nyawang. Nek ora duwe aji pengasihan lah kok lamun ra gadeg kene kok telu. Lah, Ora entuk nyedak karo aku. Aku ya moh mbok cedhaki. ra ora gur cilik gur kira nggih kili-kili. Saka rumangsamu. Nggih keri-keri. Saka rumangsamu. Allah nggih keri-keri cilik. Hah, tak kanggo. Kerga. Kowe kok kon rasane ya do kurang. patihku kok cilik apa wis tau ro? Iki kapan? Kapan? Ning ndi ayo kondo. Aja sembrono kowe. Aja sembrono kowe. Hah? Kowe Sing siji nganggo masker, Hah? terus sing siji ora jilbaban, sing siji Rambutnya rambutnya pirang. rambutnya pirang? Ngono ngene. Lho, jebule kok mak cilik. Kowe kok gawe senku. Mboten menika tembungipun menika rekayasa. Lho. Ngarang. Ora leres Aja iki. ngarang. Kowe aja ngarang. Bukti. Iki kate iki kowe diomong sak kepenakmu dhewe. Kowe Kowe wani bakal ngomong tak kudu ana untut buktine. kabeh aja sing jeblek. Dikapakne diuntut. Tak untut. Iku lho. Ada mau untut di rumah Kowe tadi. aja sembrono. Tembung kok diuntut iki lho. Kowe iki kondo nek patihku mbok cilik. Nah. Iki tak Aja dadekno. ngarang. Aja ngarang. Perkara iki ora geden-gedenan. Monggo. Yo. Nyatane nggih tenan. Ayo. Ana buktine. Panjenengan ki lak nggih mboten. Buktine di buktine. Lah iki cilik Lho, lho. awake. Kalau sampean mboten. Lho, Usik. Patihku lo cilik. Cilik nek gede. Nek perkara gedene aku gak ero. Ah, Nek gede biasanya sak kala mangsa gedene Ah, ngerti. tanggung jawabe gede. Ojo sak kepenakmu dhewe. Wis, Nggih, Bro. damar mancung jinupek yo. Bat. Saiki
mau tak takon to sampean. Cai kok pinter pijet dak ora kondo. Takon kok Ya. metu ati iki kok takon. Gawe tete iki wih. Yo kok ora kondo iki iki. Menika saged pijet. Iki tukang pijet. Omahe iki teh. Omahe di omahe. Kano Rembang niku sik Kampung ki. rencanane niku nek ora payu dadi ledek dadi tukang Ya. pijet. Iki posingno nduk posing ubeng-ubeng ya. Wah, Posting. Oh, sampusing. panjenengan niku. Tuwa omong ping pecotot. Ini, yo aja yo sing tuwa ngene iki sing pating pecotot. Nek nom yo cek kenceng-kenceng ngene iki. Ilah. Posing kok buka pesek. Udah kok ngomong nang dhuwur panggung. Iki mau kowe tak kongkon jogo bendera. Nggih. Retosar. Leres. Malah nyegrang-nyegrang teh. Sing alus. Nggih, Ndara. Ngono kok ya ayu nek Ini suara. yo, apik kok kowe dhuwurmu padha karo patih. Wah, jane menika imbang kali kula. Ngono ya teh. Ning ngelmune kula dereng tak temu. Imbang tak ganjel. Aduh, dene wong. Kowe nek jejer koyo pindho jambe sinigan. Ah, Nah, kula jambe sing apik, niki jambe sing bosok. Lanjeng kudu ngono. Kudu ngono. Kahanan donya iki ana Ana loro. Ana sing apik, Ana sing elek. Apik enek elek. Jagane omah. Padahal iki nggone jaglan sudah mulu. Aja mbak. Sakit blotong kene. Bro. Tak takoni, ki tak kongkon jogo bendaramu. Nggih. Dados sari ning ndi? Ndara Putri, ical. Perkara piye ana apa? Kadang kudu ana. Ngeten. Piye? Perkawisipun kala wau wonten tamu. Ana tamu. Pawane piye pawane? Awakane padha niki. Keteke padha. Padha niki. Ning Ada penganggone sak. nang penyanggane sarwabang untune metu. Ning bare aku mesti. Untune metu. Oh iya, barek Nah, aku. barek sampean. Sithik. Untune metu. Untune nyongot-nyongot metu. Ya Nah. promos. Teng mriki niku goleki Ndara Putri perkotok sari. Kok merkoto. Gudiken. Merkoto Harus sari. Ya terus. Sak samenipun pirsa mboten ngertos sanganipun dumadi Ndara Putri dipun larak. Dadah. Waduh mlayu. Nanti ceblok. Wong endang ora duwe komo-komo babar pisan. Usapa aku lek dilek-lek dik 250 tugel neh iku. Kok malah ra sumbut. Ndara benjang kula nyuwun Piye? niki kok kaya ciduk Ndara. Iki kebangetan gajus. Gajus Joko iki mawon, jokone. Gajus iki kudu nek kowe ra ndang kok kandhani ki ra ditukono toplek sing. Nek mboten ditumbaske nek bareng kok dundaya sing tumbaske Mbak. Lho kok. Es Tamu wau 12. nyolong. Wah, tak pon. Kok terus aku ngomong. Riun, Yo. Nggih. Nyolong. Nggih. Teh, Riun. piye ora wake? Ana wong ing terbelusukan. Yen wadon tak dulur isin ora wedi. Yen kakung tak dauke budal. Wong ngoten jebul. Siap ya. Ayo. Monggo. Cipula paman. Saben dina sliramu tansah beda kaya adat saben. Yen sliramu marang paman, sliramu tansah bungah semringah. Pasuryanmu nyenengke marang atinipun paman. Nanging kene apa dina iki kok beda yen pancen ana perkara. Mbok enggal atur marang pun paman kula. Kula niku namung gumun kalih putra wayah panjenengan kok paman. Muni manggon ora Pun pinten-pinten dinten menika kala suwida menika mboten doyan mangan. Kula niku kuwatir. Gek-gek kala suwida menika sakit menapa pripun. jer bocah nom ya kaya mangkon. Kok menawa duwe kekarepan sing durung bisa kasembadan, yen pancen duwe kekarepan sliramu sing dadi gedhe, apa ora ngerti kahanan kaya mangkene? Ngerteni marang apa sing dikarepe marang putramu.
Pun wolawali kula niku takon. Piyambakipun menika mboten kersa waloka kok paman. Yen pancen diempet anggone duwe utawa duwe gegayuhan apa, mesti wae ora bakal bisa dihindari perkara iki. Apa ya pancen putramu duwe penggadang-gadang apa duwe gegayuhan sing dhuwur sing durung bisa karsane. Mula siramu ya kudu cedhak, kudu bisa nakoni apa to sing dadi pengenane wong putramu dina iki dimen putramu ki ora lara ing penggalih. Pramila kula menika ngadhep wonten ngersa panjenengan Paman Kaladata. Kula kepengin nyuwun sabiyantu kalian panjenengan. Menawi mangke kala swida sowan panjenengan kersa nakoni napa to? Reruwete atinipun kala swida kala wau, Paman. Yen pancen panjaluk kaya mangkono umpama kala swida tekono ing paswane kesuwan ya. Kene-kene ya. Suwanmu randak ana wigati apa kok nganti kaya mangkono. Eyang Kaladata, ngapuntenipun. Ari kalenggam menika kula randak nambe kemawon kula wonten ing kasatriyan ing wedal sakmenika. Kula menika tansah nggalih bab perkawis kapribaden kula. Eyang. Ya. Oji. Iki lagi bubar wae tak rembug marang ibumu. Jalaran ngrasake marang sliramu. Beda kaya adat sabene. Yen awan ora doyan mangan yen bengi ora bisa turu. Anggone lam-lamen dening wong tuamu ya ibumu kuwi kuwatir banget. Yen pancen kowe iki duwe kekarepan-karepanmu apa? Yen pancen ana perkara, mbok iya kowe matur marang eyang. Apa sliramu ki kepengin palakrama? Apa kepiye to, Ngger? Matur kelawan ibu. Kanjeng Sumung mendel wae kaya ngono. estunipun bab perkari palakrama menika mboten. Awit kula mangertos bilih ing wedal sakmenika kula tamun kataring kadiwasan. Nanging kula pengin mangertos sinten tos dharma kula. Nanging nalika semanten kula tasih alit matur dumateng Kanjeng Ibu mboten dipun paringi. Sinten tos dharma kula boten paring mangertos penjang menapa titiwancipun kadiwasan kula dipun paringi ngertos sinten dharma kula. Nanging Kanjeng Ibu plenjani janji dumateng kula. Kala swida. Oji. Bola-bali kok sing mbok takokke iki ramamu. Apa ning kene iki sliramu rumangsa kurang, Get? Ra ana eyangmu Kaladata. Kae rak bisa tok anggep minangka gantine wong tuamu. Guys, Kula, Pak. yo aja ngluputke marang putramu kala suwi. Mbok menawa ki stiti wahyane. Putramu wis ngancik tatrane kadewasan. Kudu mangerteni. Wong wadi sing mbok pendhem ana sakjroning atimu nganti sakmono suwe. Mula saiki putramu wis kandha sing kaya mangkono enggalo. Kowe bloko suta marang putramu. Panjenengan menika mboten ngertos panelongso kula kok, Pak. Menawi ing mangkenipun kula waloka kalian kala swida. Lah enjing menawi tiyang sepuhipun menika ngakoni, menawi boten. Pancen perkara yen durung dirembug utawa durung diputuske pancen kaya duweni pikiran sing kaya mau. Nanging durung kinaruan. Umpama siramu bloko suta marang putramu, durung kinaruan yen wong tuane lanang kuwi ora bakal ngakoni mergo durung ana kok enggal kowe kandha bloko suta ditampa lan orane dimen mangerteni. Kala swida. Oji kula Kanjeng. Tenan sliramu kepengin mangerteni sapa sejatine wong tuamu, Ngger? Sanget Kanjeng Ibu kula pengin mangertos dharma kula. Ibu bakal maringi ngerti kelawan sliramu. Nanging pitungkase ibu
yen nganti mengko sliramu wis ngerti sapa sejatine wong tuamu, sliramu ora perlu golek kelawan ramamu. Manut kelawan ibu. Kanjeng pokok ngendika sekatus-katen. Mergo ibu ki mesake kelawan sliramu, Ger. Kawujudanmu kaya ngene, yen nganti mengko ramamu ki nampik kelawan sliramu, ndae potatune ngatimu bocah bagus. Senajan to kawujudan sekatus-katen. Benten kalih manungsa kang rupane nanging kula pengen sanget pinanggih kalih Sudarma kula Kanjeng. Pancen bener yen sliramu ki dudu putrane salah sawijining yaksa ki dudu, Ger. Sliramu ki putrane salah sawijine pengayoman kung binatara ana ing kraton Malawapati, Ger. Semban wonten ing Palopati. Pancen ora kleru. Mangertenono kala swida. Sejatine sliramu ki putrane Prabu Angling Darma, Ger. Rama Angling Darma. Kanjeng Ibu, kula sampun ngertos ingkang kerja raga kula menika Prabu Angling Darma mapan wonten ing Malopati. Ing wekdal sak menika pamanku ugi kalebet Kanjeng ing wekdal kula badhe pamit. Pancen watake ono kaya mangane. Mergo dhewe pengin ndarma bektene karo wong tuwa. Sakwetara suwe wis 20 taun suwene. Anggone takon marang sliramu, dina iki wis diwenehi mangerteni supaya wong tuane saiki manggon ana ing Praja Nanging kula Malopati. boten tega lan mentala kaliyan kala swida, Paman. Menika kados pundi? Ya, ngene wae. Yen pancen sliramu ora tega, sliramu enggal apatono supaya dimen martone cedhak adono yen adoh cedhak ono. Dimen menangarteni kepiye to apa lae putramu kae. Kados ngaten, menawi kados ngaten nyuwun tambah ing pangestu. Kebangetan yo. Yen pancen kowe ora seneng tuh rikala samono marang Angling Darma, ora ono kedadian sing kaya mangke. Nganti kahanan kaya mangkene tak rasake. Sawetara wis 20 taun suwene. Senajan mung aku cukup meneng kaya mangkene aku ora bakal nrimakake. Kawas miru supatmu mati saka tangane Angling Darma. Mula yo kanthi dalan iki kala suwit wis mlebu